critane kanggo sepo mengko sore kene tak critane kanggo sepo mengko sore Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmi lahi salatan daimatan bidawami mulki lagi salatan daimatan bidawami mulki lagi Isadullah putra bangsa takandani iki carita tane caritane wali songo ana dirongala lan diapalno dirongala lan diapalno Maulana Sayyid Malik ingkang masyhur Sunan Gresik dakwah Islam agawe becik nata ati supaya resik nata ati supaya resik Sunan Ampel Raden Mohlima aja maksiat mendem maling lan Muhammadan supaya selamat Muhammadan supaya Sunan Giri Raden Paku Syiar dakwah kelawan lagu ilir putus sinahu syariat Islam kudu digugur syariat Islam kudu digugur Makhdum Ibrahim Sunan Bona Petuahe cahya kang terang aning ati ndadekno tenang gawe maksiat aja diterjang gawe maksiat aja diterjang Raden Qasim Sunan Derajat mulang ngaji marang umat yatim piatu kudu di rumah supaya sira uripe kramat supaya sira
patut tulus, ya patut tulus. urusan dunia, urusan dunia ya kudu urus, urusan dunia, urusan dunia ya kudu urus. Raden Syahid, Raden Syahid Sunan Kalijaga, dakwahe lawan budaya, dakwahe lawan budaya, tradisi, ada tradisi ing tanah Jawa, ada tradisi ing tanah Jawa. Kanjeng Raden Umar Said, Sunan Muria bin Raden Syahid, isi dakwah mulang tauhid, bekerti mulya kelawan wirid, bekerti mulya kelawan wirid. Syarif Hidayat Sunan Gunung Jati, putune saking Siliwangi, dadi raja ya dadi wali, asah-asih asuh kemati, asah-asih asuh kemati. Kabeh iku wali songo, putune Kanjeng Nabi kang mulya, dakwah Islam ing Nuswantara, Bogorejo makmur lan jaya, Bogorejo makmur lan jaya. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Adada ma fi ilmi lahi salatan daimatan bidawamin mulkillahi, salatan daimatan bimulkillahi. Alhamdulillah ala Nabi Muhammad.